Lah, engko tiba tak dodoki Pak Karmo tangi mending mlebu ah. Jangkrik. Cangkemku getir. Beh. Panggara ilang. Apa kae? Beh, piye to ngono? Pendak-pendak kon jlungu pae. Mlaku iki moto yo digawe. Kan yo tak omongin liwat ngarepan mampira tambal ban. Nyapo? Kowe iki kabutan ngarep lho, Ngo. Gembosono sithik.